Cek. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Wonten pangarsanipun para sesepuh saha kasepuhan ingkang tansah kinabekten sumrambah dumateng operator pemerintahan sak perangkatipun ingkang tansah kula hormati lan ugi dumateng para tamu undangan Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, wabil khusus dumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sutaryanto dalah Ibu Katit Harum Sari ingkang kula hormati, dan kagem para tamu undangan ingkang rawuh wonten menika panggenan dinten sak menika uga ingkang tansah kula hormati sadaya. Monggo nomor sepindah kula nambahan sedaya sami ngrasakaken puji saha syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala dene dinten sak menika kula lan panjenengan sedaya tasih panaringan nikmat kesehatan panjang umur mboten wonten alangan satunggal punapa lan ugi selawat saha salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi keluarganipun ugi sahabatipun mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya ing benjang yaumil piranengan sahabatipun amin Allahumma amin. Para bapak ibu sedaya kemawon ingkang kula hormati, dene kita lan panjenengan sedaya dipun undang wonten panjenenganipun Bapak Sutaryanto dalah Ibu Khotin Harum Sari menika mentas nggih menika ana tepaken darmaning tiyang sepuh nggih menika mala kramiaken ingkang putra putrinipun ingkang nami nggih menika Yayang Ananda Rian Tikantok Den Ayu nggih menika Krishyani putri saking Bapak Saiful Rahman dalah Ibu Pinarni almarhum. Bapak saha Ibu lan sedaya kemawon dipun suwuni sawab pendonganipun utawi doanipun mugi-mugi kipinanganten anggenipun nggih menika balik bangun balai rumah tangganipun sageda angsar keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi pinaringan momongan enggal-enggal pinaringan momongan ingkang soleh lan solehati. Dumateng Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, kawula sakanca tinimbalan derek sowan wonten dalemipun Bapak Sutaryanto kawula saking grup Campur Sari Dramoka Musik ingkang dipun pangarsani wonten panjenenganipun sederek kula Mas Abdul Rahman. Ndawuh derek sowan derek dedonga mugi-mugi putranipun Bapak Satriyanto anggenipun bangun rumah tangga sageda rumah tangga ingkang membawa keberkahan ugi kanugrahan. Lan kula sakanca lan sakadang derek sowan nggih menika dipun suwuni paring lelipur dumateng tamu
kakung sono putri putri samangke kula sak kanca saking kelompok musik kathah ketanipun kula nyuwun sugeng ing samudra pangapunten. Kangge ingkang salajengipun nggih kula sak kanca saking kelompok musik badhe anggelaraken nggih menika campur sari. Ringkes mbok pilih anggenipun makarya wonten ingkang panjenengan boten meranani kala sak kanca nyuwun sugeng sang pangapunten saking kawula namung makaten atur matur nuwun lan ugi matur nuwun.